Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Babatu fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Al hadis au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Hidayah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, dalu niki kita sedaya pinaringan kesehatan lan kesempatan dipun paringi dening Allah panjang yuswa sehingga ngantos menika kita saged nderekaken salat maghrib secara berjamaah sekaligus sambil menunggu salat isya kita membaca kitab Bulughul Maram yang ditulis oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat dengan apa yang kita pelajari ini, dan mudah-mudahan pengarang kitab ini juga mendapatkan barokah ilmunya. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam semoga Allah limpahkan kepada Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga, sahabat dan pengikutnya. Mari ngaji kita mulai dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka pada halaman 11 kitab ini. Kalau yang kecil ada kitab yang seperti ini. Kita buka pada halaman 7. Kalau kita berjemaah ini, kita buka pada halaman 11. Babu izalatin najasati wa bayaniha. Bab menghilangkan najis dan penjelasannya. Hadis yang ke-27. An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khamri tuttakhadhu khallan. Qala la. Akhrajahu Muslimun wa Tirmidzi wa qala hasanun sahihun. An Anas bin Malik, saka sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, muga-muga ngridani sapa Allah anhu dateng Anas bin Malik. Kala ngendika Anas bin Malik, suila wus ditakoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khamri, tentang khomer. Khomer niku napa? Arak, nggih, minuman keras. Minuman menawi ingkang diminum secara biasa niku menyebabkan peminumnya mabuk. Niku napa? Khomer. Mila sedaya ingkang memabukkan niku masuk dalam kategori atau dimasukkan dalam khomer ini. Kullu muskirin khomrun wa kullu khomrin haramun. Nggih. Saben sing mabukno niku khomer, lan saben khomer iku hukume napa? Haram. Dawuhipun Gusti Allah, innamal khomru wal maisiru wal ansobu wal azlamu rijsun min amalis syaitan. Al-ayah Al-Maidah ayat 9. Saktenane khomer, judi, berkorban kangge brahala, ngundi nasib nganggo anak panah iku rijsun, kotor. Rijs, najis. Min amali syaitan, termasuk pekerjaane napa? Setan. Ya khomer niku min amalis syaitan. Khomer niku rijs, kotor. Bapak Ibu rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terisipun Anas ibnu Malik radhiyallahu an nate ditangleti mengenai khomer sing didadosaken cuka. Nggih, cuka nggih. Semerap cuka nggih. Rasane kecut bening niku cuka. Bagaimana, boleh apa tidak boleh? Kan ngoten nggih. Bolehkah khomer itu dijadikan menjadi cuka? Jawab Nabi, lah, tidak boleh. Mboten angsal. Damel cuka digawe teko khomer. Nek wong Arab niku kata-kata khomer niku dipun damel saking persan anggur sing difermentasi. Wohe anggur niku diperes ngoten, terus dijarno, diparingi napa niku saged berubah beberapa hari menjadi Arab. Nek no Indonesia lah mboten ngoten nggih. Nggih mboten ngoten. Enten sing ngoten enten. Wonten sing niku napa, tuak. Nggih, tuak nggih. Nah, terus di tuak niku nggih termasuk khamr nggih. Mergi tuak niku termasuk jenis minuman yang memabukkan. Jumhur ulama ten kene kitabe Said Sabiq jelasake tentang khamr niku termasuk barang sing najis. Nggih. Sebab Al-Qur'an nyebutaken rijsun. Mangke kita badhe sampaiaken tentang makna rijs niku. Wonten ing urutan nomor 12 sing termasuk najis nurut Said Sabiq mangke saged dipun bikak ten jilid 1 ten halaman 18. Al khamru wa hiya najisatun inda jumhuril ulama. Liqaulillahi ta'ala innamal khamru wal maisiru wal ansobu wal azlamu rijsun min amalis syaitan. Khamr niku najis nurut mayoritas para alim. Didasari kalian dawuhipun Allah Ta'ala surat Al-Maidah ayat nomor 90. Satenane khamr iku, judi iku, korban kanggo brahala iku lan ngundi nasib kelawan anak panah iku rijsun min amalis syaitan, termasuk najis. Rijsun niku najis, kotor, min amalis syaitan, termasuk pekerjaane napa? Setan. Mila kita diperintah supados ngedohi niku. Tetapi sebagian ulama wa zahabat ta'ifatun ilal qauli bi taharatiha. Tapi sebagian sekelompok ulama niku kagungan pendapat bilih khamr niku mboten najis tapi suci. Kata-kata ar-rijs wa hamalur rijsa fil ayah ala rijsil ma'nawiyati. Piyambakipun beto makna ar-rijs niku wonten ing ayat 90 surat Al-Maidah niku, rijs niku kotor niku najis niku secara maknawi, tapi mboten secara hissi. Mergo penjelasane ayat min amalis syaiton. Nggih, termasuk pekerjaan seton. Niku berarti rijs niku dibawa ke maknawi, tapi tidak dibawa kepada al-hissi secara zahir, tapi maknawi. Minuman keras, orang yang suka minuman keras, orang yang suka berjudi, orang yang suka nopo berkorban untuk berhala, orang yang suka mengundi nasib dengan menggunakan Anak panah itu adalah termasuk pekerjaannya setan. Ya. Lah, kita ini bukan setan. Makanya kita dilarang oleh Allah untuk mengikuti langkahnya apa? Setan. Tidak boleh kita mengikuti langkahnya setan. Tidak boleh kita meniru seperti apa? Setan. Bahkan lantaran khomer niku, lantaran judi niku, setan ndak menimbulkan napa? Al-adawah wal baghdha, permusuhan dan kebencian. Wis jelas nggih. Nek ana judi biasae padu. Nggih mboten? Padu. Mesti ini. Di arena perjudian banyak terjadi permusuhan antar penjudi. Begitu juga dalam minuman keras, dan itu perangkapnya setan untuk mengadu manusia dan bahkan menghendaki supaya saling membunuh. Makanya harus dijauhi. Tetapi yang haram itu belum tentu najis. Ini sebagian pendapat, Pak, ya. Jadi dibawa ke arah maknawi, tapi tidak dibawa secara zohiri. Di khomer itu memang haram, tapi dia tidak najis. Itu sebab kata rijs itu belum tentu najis itu secara zohiri. Contohnya berhala. Allah menyebut dalam surat Al-Hajj itu ayat 30, fajtanibur rijsa minal awsan. Jauhi olehmu semua ar-rijs, yang kotor, rijs. Di situ sama ar-rijs minal awsan, berupa penyembahan terhadap apa? Berhala-berhala. Penyembahan terhadap berhala itu disebut rijs, kotor, najis. Tapi secara maknawi, tidak secara zohiri atau hissi. Sebab kalau kita memegang patung, tidak apa, Pak? Najis apa enggak, Pak? Enggak najis. Enggak najis. Tidak harus, tidak ada perintah untuk membersihkan tubuh kita kalau kita memegang apa? Patung. Patung. Sehingga yang haram itu, yang kotor itu belum tentu apa? Najis. Tetapi yang najis pasti haram. Bahwa alam. Ini pendapat. Tetapi kalau kita mengikuti pada jumhurul ulama bahwa khomer itu adalah najisatun. Apa? Najis. Kalau najis sudah tentu haram. Nggih? Haram. Jelas haram. Contoh lain yang kemudian itu dikatakan suci, alkohol, Pak. Alkohol yang ada pada minyak wangi. Betul, Pak, ya? Alkohol adalah termasuk khomer karena alkohol itu apa, Pak? Memabukkan. Memabukkan. Ya kan? Sehingga kalau ikut pada jumhur, alkohol itu najis. Tetapi kalau pada sekelompok yang lain, alkohol itu suci. Alkohol itu apa? Suci. Alkohol itu suci. Sehingga ada dua pendapat, alkohol dimasukkan dalam khomer sehingga dia najis, atau dia dikatakan najis dan dimasukkan ke dalam khomer. Ada yang mengatakan bahwa alkohol itu tidak najis. Karena sesuatu yang najis, yang apa, yang haram itu belum tentu najis. Alkohol itu haram, belum tentu apa? Najis. Tetapi kalau mengikut pada jumhur, alkohol itu haram dan alkohol itu najis. Sehingga orang Islam ada yang nggak mau menggunakan minyak wangi yang bercampur dengan alkohol. Sehingga minyak wanginya harus minyak wangi yang tidak dicampuri dengan alkohol. Tetapi ada yang masih mau menggunakan karena mengatakan bahwa alkohol itu tidak najis. Meskipun alkohol itu masuk dalam khomer. Karena ada yang mengatakan bahwa khomer itu tidak najis. Wallahu a'lam bis-shawab. Ngene iki ya ora perlu digawe rame-rame to, Pak. Engko nek ruwame nggih kon ndeleki dalile sing pas. Ya gak ono sing pas jemukno ayate Allah niki. Nggih. Innamal khamru wal maisiru wal ansobu wal azlamu ritsun. Kata-kata ritsun niku banjur dimaknai najis. Najis secara lahiri atau hissi maupun najis secara maknawi. Ngoten. Nggih, nek ngoten nggih. Ya akhire jumhur niki sing kita ikuti. Lah nalika Nabi dipun tangleti dening sahabat niku tentang khomer sing didadekno dadi cukak, niku Nabi menjawab, "La, nggak boleh." Artinya napa? Nggawe cukak saka barang sing haram niku mboten angsal. Tetapi di dalam kitab fikih nalika kula tasik belajar niku wonten pendapat ngeten. Nggih. Pendapate khomer itu ketika berubah menjadi cuka, gitu, niku hukume halal. Nah, hukume napa? Halal. Ah, nggih. Kalau berubah dengan sendirinya pun juga menjadi halal. Dados wonten sing ngoten. Dan itu banyak juga yang mengikuti, Pak. Banyak juga yang mengikuti. Tetapi kalau didasarkan pada hadis ini, hadis yang hasan dan sahih ini, maka kita tidak diperbolehkan. Nggih, tidak diperbolehkan membikin cuka dari khomer. Isi hadisnya di situ, Pak. Isi hadisnya di situ. Nah, tapi tadi saya sampaikan supaya kita sama-sama mengerti. Sama-sama mengerti. Ada yang berpendapat bahwa khomer itu najis, gitu Pak nggih. Nah, Nabi ketika ditanya tentang bikin cuka dari khomer, Nabi menyatakan tidak diperbolehkan, tidak boleh. Nah, berarti kalau dikiaskan ke sana bahwa membikin cuka dari barang yang haram, sesuatu yang haram, hukumnya tidak Boleh. Ya ngoten nggih. Niku intine ten mriku. Nah, dene pendapat sing kula sampekno niku wau wonten sing ngarani khomer itu suci. Nggih. Makna rijis itu dibawa kepada maknawinya, bukan kepada hissinya. Nggih. Maka kemudian timbul khomer yang jadi cuka iku hukume halal. Nek halal berarti suci. Ya ngoten. Oh, alam bisawab nggih. Nah, bingung Mbak sampean. Bu, bingung Bu. Mboten susah bingung. Melok wae jumhurul ulama. Ngoten. Piye nek melok jumhurul ulama? Ya berpedoman pada hadis ini. Bahwa khomer itu najis, ngono lho, Pak. Nabi melarang membikin cuka dari khomer. Berarti Nabi juga kalau kita kiaskan ke sana, kita samakan ilatnya ke sana, berarti membikin cuka dari barang yang haram itu tidak boleh. Ya ngoten mawon. Dene nek ana sing ngolehi ya wis, nggih pendapate dhek kan ngoten. Tapi ten kene kitab napa niki fikih sunah mangke saged panjenengan waos. Ngoten nggih. Saged panjenengan waos tentang makna rijis itu. Jadi makna rijis niku ana loro Pak nggih. Rijis secara maknawi dan rijis secara hisi. Nek rijis secara hisi ya berarti napa barangnya itu yang napa haram, barangnya itu yang haram. Tapi digawa nang maknawi, barangnya itu tidak haram. Tetep napa? Suci. Nah, ngoten. Sampun paham nggih tentang hadis nomor 27 niki? Pun nggih? Nggih. Wong iso kok gawe cukak karo liyane sing haram niku kathah. Nggih napa mboten? Kados cukak-cukak sing disade ten pasar-pasar nggih, ten toko-toko niku kan nggih cukak. Tapi cukak itu tidak dibikin dari khomer. Nah, ngoten. Nggih kecutan biasa Pak nggih. Nek gak ana jeruk pecel nggih. Ah, ngangge cukak niku. Biasae digawe soto ngoten niku nggih. Nggih, gawe cek kecut ngoten. Waqala lan ngendika Imam Tirmidzi hasanun sahihun. Asale niku hadza hadisun hasanun napa sahihun. Iki hadis hasan tur hadis napa sahih. Hadis nomor 28 wa anhu lan saking sinten Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kala ngendika Anas, lama kana yaumu Khaibar, nalikane ana ing dina perang Khaibar. Perang Khaibar. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amara wis merintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merintah ing sapa Aba Talhata ing Abu Talhah. Abu Talhah niki Zaid bin Sahal Al-Ansori. Namine nggih Zaid bin Sahal Al-Ansori. Garwane Ummu Sulaim. Nggih. Fanada, banjur berseru sapa Abu Talha. Innallaha, saktenane Allah, wa rasulahu lan utusane Allah, yanhayani nglarang sapa Allah lan rasule kum marang sira kabeh an lukumil khumuril ahliyati saka daging-daging keledai negeri. Khimar, Pak, khimar. Khimar kampung. Fa innaha krana saktenane khumurul ahliyah iku ritsun. Lho, Pak. Ritsun. Napa ritsun? Najis, kotor. Nek najis niku tentu haram, tapi sing haram belum tentu napa? Najis. Nggih, contoh sing haram gak tentu najis iku contohnya apa? Kelambi sutra, emas kanggone wong lanang niku haram napa mboten? Haram nggih? Haram. Sampeyan jemok niku najis napa mboten? Mboten. Sampeyan jemok sutra niku najis napa mboten? Mboten. Tapi haram dipakai oleh laki-laki. Emas haram dipakai oleh laki-laki, hukumnya haram. Apa kita pegang emas itu kemudian najis tangan kita? Tidak. Nah. Yang haram belum tentu najis, tapi yang najis mesti haram. Contohnya ini juga sudah disebut oleh Nabi. Fa innaha rijsun. Ya, sebab daging-daging napa niku? Keledai negeri niku rijsun. Rijsun. Najis, kotor. Nek najis mesti kotor. Nek kotor belum tentu napa? Najis. Nggih, najis. Muttafaq alaih. Bapak-bapak rahimani wa rahimakumullah. Hadis ini nggih, oleh Hasan. Nek jenengan maca Bulughul Maram niku Hasan. Nggih. Bangil. Yang diharamkan oleh Allah niku kan hanya pinten, Pak? 4. Nggih. 4. Al-Baqarah 173. Al-Baqarah 173. Innama harrama alaikumul maitata waddama walahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Inama nganggo adatul hasr, Pak nggih. Nek sampean maca ilmu nahwune, inama sak tenane harrama alaikum, Allah mung ngaramake marang sira kabeh. Ana munge, Pak. Innama harrama alaikum, sak tenane Allah mung ngaramake marang sira kabeh almaitata ing napa? Batang bangkai nggih, wadama getih, walahmal khinzir napa? Daging Napa? Celeng. Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Lan kewan kang disembelih kelawan nyebut asma sakliyane Allah. Ini papat niki. Siji napa? Batang. Bangke. Loro darah, getih. Getih niku getih sing piye? Nek maca ten ngene surat Al-An'am ayat 145, kula ajidu fi ma ukhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ayyakuna maitatan au daman masfuha au lahma khinzirin fa innahu rijsun au fiskon uhilla li ghairillahi bihi. Papat. Dawuh sira Muhammad, aku gak nemoni ana ing dalem apa wae kang diwahyokake marang ingsun sing diharamno kanggone wong sing mangan barang iku kejaba ayaku namae tatan. Lamun barang iku rupa bangke. Bangke Pak nggih, siji. Audaman masfukan. Lho niku nggih. Geteh sing dialirkan ketika disembelih. Jadi darah yang mengalir ketika napa? Disembelih. Sapi digorok krok ngoten niku nggih. Geteh kan mancur. Jur. Lah geteh niku sing niku daman masfukan. Adapun darah-darah yang ada di urat-urat yang tidak keluar niku mboten napa-napa niku. Mosok iso Pak kita ngruwesi? Saged, angel mboten. Nah, makanya disebut ten mriki daman masfuhan, darah yang mengalir. Aulah makhinjir utawa daging babi, daging celeng. Fa innahu rijsun. Mergo dhek iku najis. Au fiskon uhilla li ghairillahi bih, utawa kewan sing disembelih kelawan nyebut asma sakliyane asmane Allah. Papat padha. Tapi geteh nok kono sing disebut wadama niku wonten daman masfuha. Darah yang mengalir. Nah, disebut ten kene surat Al-An'am, innama harrama alaikumul maitata wadama walahmal khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Nek nanggone Al-Qur'an surat Al-Baqarah wa ma uhilla bihi li ghairillah. Nek nanggone surat Al-An'am wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Tapi maknane nggih padha mawon, cuma bihine ana sing ndok ngarep, ana bihine nok mburi. Nggih. Sak tenane Allah iku mung ngaramake marang sira kabeh bangke, darah, daging babi dan binatang yang disembelih menyebut nama selain nama Allah. Papat, Pak. Nggih. Al-Maidah ayat 3. Hurrimat alaikumul maitatu. Wis diharamake marang sira kabeh apa al-maitatu? Bangke, batang, wadamu, getih, walahmul khinzir, daging napa? Babi. Wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Lho, padha hewan sing disembelih kelawan nyebut asma sakliyane asmane Gusti Allah. Wal munkhaniqa, hewan sing ketekek, wal mauquza sing dipukul, wal mutaraddiya sing jatuh, sing glundung, wan natiha sing ditanduk karo kewan liya, wa ma akala sabuu. lan kewan sing diterkam karo binatang buas, illa ma dzakaitum, kejaba kewan sing awakmu sempat nyembelih. Dadi nek ana kewan tercekik ketekek mati, bangkai, Pak. Mauqudzah, dipokepruk mati, mau niku termasuk maita. Mutaradiyah, ceblok mati, ya termasuk napa? Maita. Wan natihah, tubrukan ambek wedhus, padha wedhus tubrukan. Tubrukan niku terus mati. Niku nggih bangke. Terus kewan sing dipangan karo satu galak. Satu galak. Nggih, cek dipangan asu atau dipangan macan mati. Nggih niku termasuk bangkai. Kejaba nek awakmu sempat nyembelih. Ketekek durung mati, sempat nyembelih. Nah, halal, nggih. Nggih, glundung durung mati, sempat nyembelih, nggih halal. Nggih. Wa ma dzubiha 'alan nusub, lan kewan sing disembelih nggih untuk berhala niku juga diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa an tastaqsimu bil azlam, ngundi nasib kelawan anak panah. Saking menika lajeng wonten thariqatut tarjih dan ada thariqatul jam'i. Nek dihadapkan kepada Al-Quran dan hadis-hadis sahih yang lainnya, maka hadis ini dikatakan oleh Al-Hasan hadis yang lemah, hadis doif. Karena hadis yang sahih itu tidak boleh bertentangan dengan Al-Quran, tidak boleh dengan bertentangan dengan hadis sahih yang lebih kuat yang lainnya. Maka oleh Al-Hasan dikatakan hadis ini termasuk hadis yang doif, tidak boleh dipakai sebagai dasar. Karena bertentangan dengan Al-Quran tadi. Kan keledai kan tidak termasuk di dalam situ, gitu. Yang ada di situ kan lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah al-maita. Nah, nggak ada sebutan tentang napa niku, tentang keledai ndak ada, al-khimar ndak ada, humur ndak ada, nggih, ndak ada. Tapi ada cara lain yang thariqatut tarjih. Ya, thariqatut apa? Tarjih, memilih yang lebih kuat. Yang kuat mana, Pak, antara Quran dengan hadis? Quran, lebih kuat Quran, maka pilih yang Quran, hadis ini kita tinggalkan, tidak kita pakai. Ngoten, Pak. Tapi ada yang thariqatul jam'i. Larangan ini tidak larangan lit tahrim, tapi larangan lil karoha. Kedua-duanya dipakai, Qurannya dipakai, hadis ini juga dipakai. Artinya yang dilarang oleh Allah, yang diharamkan hanya empat itu. Tapi ini dimakruhkan. Jadi memakan daging keledai negeri itu hukumnya bukan haram, tetapi makruh. Niku jenenge nganggo thariqatul jam'i. Keduanya dihimpun menjadi satu, kedua-duanya dipakai, tapi lain pemberatannya. Yang ini haram Al-Quran itu, yang hadis ini adalah makruh. Niku nek Hasan ngaten niki nggih. Tetapi sebagian besar para alim itu memperkuat dengan hadis-hadis yang lain sehingga hadis ini tetap terpakai. Ya, terpakai. Tinggal kita yang mana, nganggo thariqatul jam'i atau thariqatul tarjih, atau mengikuti ulama bahwa ini hukumnya haram. Ngono, Pak, nggih. Nggih, wallahu a'lam bissawab, Pak, nggih. Nggih ngaji ngeten niki nggih, pancene nggih ngoten niku. Nggih, kita ngoten niku. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala nambahi pengetahuan keilmuan kita tentang ad-din ini dan mudah-mudahan kita bisa. mengambil pelajaran, kemudian bersikap lebih apa, Pak? Hati-hati. Nek kula ngoten, bersikap lebih hati-hati. Nggih. Piye carane nggih niku wau? Nek gawe cukak aja teko khomer. Deleko sing halal. Nggih. Untuk yang khomer, Ustaz. Kami pernah baca untuk itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ketika turunnya ayat yang jenengan tadi baca itu, para sahabat diperintahkan Nabi untuk membuang khomer sampai jalan-jalan di Madinah itu seperti genangan air khomernya itu. Dan percikan khomer itu mewarnai pakaian-pakaian para sahabat. Sebagian mereka kemudian dipakai untuk sholat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengingkari itu, bagaimana? Bukannya ini hadis? Nah, itu tadi kan sudah kita sampaikan. Jadi ada kelompok yang berpendapat bahwa khomer itu tidak najis, ya. Nah, itu tadi sudah saya sampaikan. Ada yang berpendapat bahwa khomer itu tidak najis. Tapi jumhur ulama berpendapat bahwa khomer itu apa? Najis. Lah, kita itu lebih bersikap apa? Ah, hati-hatilah ya, lebih bersikap hati-hati. Insya Allah lebih selamat ya, lebih selamat. Nah, kalau toh memang itu kemudian jenengan, ah, saya pakai ini aja, ya enggak apa-apa, monggo. Nah, seperti tadi, yang alkohol tadi, seperti alkohol tadi, ada yang mengatakan najis, ada yang mengatakan tidak najis. Ya, didasarkan pada tadi. Jadi sehingga pembawaannya kemana, ya, kemudian dalilnya mana. Nah, paling tidak kita tahu ini dalilnya ini dalilnya ini. Nah, kita pilih yang ini, kita bersikap lebih hati-hati. Nggih ngoten nggih. Wallahu a'lam bishawab. Allah yang lebih tahu tentang mana yang benar. Tapi kita sudah berusaha untuk mengkajinya. Mudah-mudahan Allah memberikan manfaat apa yang kita pelajari. Amin ya rabbal alamin. Mari kita baca doa kafarah majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.